Suma innakum mongkono wi sak temene sira kabeh badha dalika sause mongkono-mongkono kabeh iku lama yudina iku mati kabeh. Sause urip ke mati. Ya bolak-balik nunjukno kamu ndak siapa-siapa. Masa wong Amerika top ya mati, petinju sing kondang ya mati, para pembunuh ya napa? Mati. Cara Abu Bakar apa diobati ngoten. Ya Abu Bakrin tak undangno dokter, engko ben jenengan mari. Takokane Abu Bakar, lah dokter iku mati ta ora? Jeng sampean nggih mati ya padha wae saya repot. Malah Abu Bakar at-tabib amrodone, orang dokter malah loro. Tapi ya coba tiru, nih ora makom. Takokan kok sih ini. Kalau undangno dokter, lah dokter itu iso mati ta ora jeng takokane. Nggih mati, Pak. Wis padha wae. Dadi ora usah udan. Mosok nambani wong nolak mati kok dene ape mati? Ya tapi nganggo ilmu ngono ya dokter gak payu. Yes. Suma inaku mongkono li sak temene sira kabeh badha dalika sause mongkono-mongkono iki urip iku lama itu na mati kabeh. Suma inaku mongkono li sak temene sira kabeh yaumul kiamat ing dina kiamat tupasuna iku den tangekno kabeh bil hisab krana hisab wal jazai lan piwales. Walakot khalaqna lan teman-teman gawe sapa ingsun faqakum sak dhewe sira kabeh sapatara iku ing pitu pira-pira dalan. Sapa samawatin tegese pitu pira-pira langit. Utahe tara iku jamu tarikatin jam elafat tarika. Di anaha karena saat temene langit utawa li anaha li annas sama iku turukul malaikati pira-pira dalan lintasane malaikat. Wa ma kunalan ora ana sapa kita anil khalqi sanging gawe tahta utawa anil khalqi sanging penciptaan to isine makhluk tahta kang isore sama iku ghafilina iku lali kabeh. Aku iku gawe donya sak isine macam-macam ora tau lali, sisteme sak rezekine sak macam-macam ora tau lali. Lan Nabi Musa nake tanglet mbek pangeran. Gusti, kula niku kepen tanglet mbek jenengan. Ndak jenengan tenan ngeke rezeki wong sak donya. Carane piye, Cek? Terus walhasil Nabi Musa kon nuthuk watu dituthuk pecah. Kon nuthuk meneh, pecah meneh. Kon nuthuk meneh, pecah meneh sampai ping 7. Tengah-tengahnya pecahan terakhir ana kewan uget-uget lemah. Ning kono iku ya mangan, ya di anak bojo ya damai. Jadi Nabi Musa iki ambekane piye, mangane konti. Terus jare pangeran, ngerti to sak kowe? Ya aku ora lali, mulane ya iso di anak turun jare. Kewan sing ning jero watune ya duwe anak turun. Mulane kula nate cerita pas ngaji hikam jeneng niki kita korup ketemu pangeran jeng ben. Niku dawuh Sayyidina Ali, dawuh sahabat, semua sahabat nate dawuh niku. Lauku sifal ghata mastatu yaqinan. Temak sing masyhur iku sing masyhur dawuh iku Sayyidina Ali. Umpama sok ben wis kiamat, aku roh langit bumi, roh malaikat, imanku gak tambah. Jare Sayyidina Ali saking pedene secara ilmu. Lah kok kan tambah sepundi? Misale nggih, kula nyontokno nggih. Ini nyata. Misale jeng ben kula mati. Sayyidina Ali jeng ben kapundhut sedanten. Jare sahabat nak nggih guyonan iki. Misalnya malaikat ning langit nyeritakno kekuasaane Allah, ning langit itu ana Zabarjat. Wah hebatnya pol Zabarjat, ana marmer rupane biru, ana giok. Wah langit itu hebat, ajaib. Gak ana ning bumi ngono. Kalau langit itu terkenal gone Zabarjat, gone Zamrud, gone Firus, gone batu-batu mulia. Jare sahabat, niki sahabat Sayyidina Ali. Lah ya iku nunjukno apa? Malaikate ditakoki iku nunjukno apa? Nunjukno kekuasaane Allah. Sayyidina Ali cerita ning bumi iku ana nyamuk. Ya nyamuk elek ya nyamuk. Kuwi iku cuwili, ana bolongane. Ya meteng. Ya ana ususe. Ususe ya ana kumane. Wah iku wis ra iso ana wong gawe. Mesti kekuasaane Allah. Akhirnya malaikat mandu-mandu iku ya aneh juga, iku ya ajaib juga. Wah, jadi setiap cerita hebat ning alam malakut, ning alam langit ya iso diceritani hebat ning alam bumi, karena malaikat ora iso bayangno gawe nyamuk, ora iso bayangno gawe cacing. Lha nyamuk ya selingkuh kan, ya ana alat kelamine, wong padha cilike ayo. Alat kelamine ku ya ana urate ayo misalnya. Iku berapa ribu urat. Gawe urate gajah cek gampang, urate napa? Nyamuk. Ya meteng. Engko ndoke ya ana pori-porine ning jero. Oleh gawe piye? Lho misale kebek malaikat cocokan ngono, malaikate mesti gawe. Padha aneh kan. Mulane aku ora kepengin ning alam malakut dari sahabat, wis cukup ayat ning bumi. Mulane kira usah kepen dadi Abu Yazid Al-Bustami muter-muter ning langit. Mulane kula ora seneng dadi wali sing munggah ning langit, tak pikir ora ana gunane. Mergo munggah ning langit ya delok kekuasaane Allah, ning bumi ya delok
kekuasaannya. Jadi Sayyidina Ali, lah aku ada dituduhan alam malakut, imanku ya ora tambah. Ono sahabat takok, lah maksudnya ora tambah piye wong tambah akeh? Ndak ra padha wae, kabeh gelaran rahmate Allah, kekuasaane Allah. Mbok diterangno nganti mati kesimpulane ya sita. Innallaha ala kulli syai'in qadir jadi Sayyidina Ali. Mulane lauku sifal ghata mastatu yakinan, mbok donya dibuka keyakinanku ya ora tambah. Lha disebut ya tanazzalul amru bainahunna li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Dadi Allahul ladzi khalaqa nafas, Allah sing gawe langit bumi. Terus wa minal ardi napa mislah. Terus ya tanazzalul amru saterusé. Mulane sampean dadi manungsa nu sekali-kali pede, imanmu wis kaya malaikat. Maksudnya dalam arti nak malaikat bangga ndelok ajaibe alam malakut, kowe kudune ya bangga ndelok ajaibe alam bumi. Tapi kowe iku goblok ndelok nyamuk iku mbok anggap probleme tok. Engger nyokot mbok ceblek, mbok nyokot tambah nyamuk mangkel. Wong tak dudono ayat kok dicebleki lha ya mulane. Mulane nyamuk iku nyokot wali ora pati minat. Perkarane ndekne iku iso dadi ayate pangeran tenan. Tapi nyokot iku semangat, perkarane iki tak dudono kok malah gak paham. Itu disebut innallaha la yastahi ayat riba masalam ma ba'udatan fama pancen kula bayangno ngoten. Wis ora usah duwe nyawa lah, misale pemahat patung mawon. Mpun contoh gampang pemahat patung. Ora usah nyawa. Wong kon gawe patung gajah iku jek akeh sing sanggup. Paling banter butuh watu gede. Saiki kon gawe patunge nyamuk seukuran nyamuk. Wis ah, mbok sekolah ning Amerika Inggris entekno sekolah, nek iso gawe patung nyamuk. Wis ora usah nyawa. Mulane pangeran gawe ayate pangeran ora gajah, sing gawe patung gajah iso gampang. Butuh watu gede gawe patunge rasanya, tapi kan gawe patung nyamuk. Kok nganti mati nganggo teknologi paling canggih. Wong bariku ya ana telalene kudu bolong piye. Lah iku mulane pangeran nunjukno Allah iku ora isin gawe contoh nyamuk. Perkarane ya nunjukno ajaibe kekuasaan. Lha iku sing ape digawa Sidina Ali cocokan mbek malaikat Jibril rencanane paham. Nah ndekne nyontono ajaib malam malakut, ndekne ape nyontokno napa? Nyamuk. Paham ape nyontokno napa? Nyamuk. Nah Nabi Musa ya ora kurang pasal ini di kenangan nyontokno napa? Wong nggih kewan sing mangan ning jero watu. Paham ya tadi. Mulane niki ajaibe pangeran. Mulane Nabi Sulaiman dadi raja gedhe nate dites mau perkara semut. Nabi Sulaiman itu duwe pasukan kuda sing hebat. Barang ape melintas ning satu daerah ternyata ana konvoi semut, napa konvoi semut. Iku pangeran ngukur tingkat kearifane Sulaiman. Ternyata si ketua semut iku ngomongno ning anak buahe. Qalat namlatu ya ayyuhan namlut khulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu napa wajunudu. Hei pasukan semut, ayo ganti haluan. Iki Sulaiman ape liwat aja sampai kita didak-idak jarane Sulaiman. Terus Sulaiman gak roh. Wah, Sulaiman rada tersinggung ngendek Nabi darane napa ora roh. Lan fatabas sama dhahikam min qauliha jare Sulaiman, semut ae bijak kepen nyelametno anak buahe ora tak idaki kudaku. Mosok aku sing nabi ora napa bijak. Akhirnya Sulaiman instruksi, hei kuda jangan lewat jalur ini karena ini lintasan semut, kamu harus pindah aja, pindah. Jadi nggak sesuai prosedur awal, pindah. Akhirnya barang pindah niku semutnya matur nuwun. Berarti Sulaiman nabi tenan mikir napa keselamatannya napa semut. Akhirnya ketuane semut niku nazar, nak dekne nabi tenan tak kei hadiah ditompo. Niku semut itu bentuk nyolong mboten ya ora roh. Pokoke jauh gula sitok-tok. Satu biji gula. Niku disewakno Nabi sinten? Niku disambut mbek Nabi Sulaiman. Perkarane hadiah satu biji gula. Lah niku bareng badhe nyukani niku semute menek-menek ngantos tok ilate Nabi sinten? Sulaiman. Terus didahar mbek Nabi Sulaiman mbek nangis. Semut wae rahmatur. Niku Sulaiman. Dadi tahu menghormati hadiah napa? Nak ini nabi tenan mesti nompo dengan sepenuh hati. Tapi nak ini nyepelekno berarti gak nabi. Nah saiki kiai ku nak salam tempel sithik ora pati didelok. Kula niku sering didik bojo kula niki kisah nyata, sampean kudu nrimo. Niki kula terpaksa cerita mergo nggih itibar. Kula kadang kundangan utawi dikai tiyang dhuwit 10.000. Kadang kan tiyang sebagian daerah penting baik salam tempel baik kiai ora kudu akeh 10.000. Niku sering kula tumbasno beras. Dek
dhuwit iki kudu mbok pangan anak bojoku ben ra sombong. Dhuwit iki oleh wong melarat. Dadi nak dhuwit gedhe nggo jihad, nak dhuwit cilik nggo ngilangi sombong kudu mbok pangan. Ben eling sebagian dagingnya anak-anakku dikai wong melarat. Niku kudu eling. Cukup pepe untuk salam tempel 1 juta terus lali sing 5.000. 5.000 kudu dadi daging ben iling-ilingan nak kita tahu duwe daging sing tumbuh sangka sedekahe wong napa melarat. Lah sing dhuwit gedhe nggo jihad. Ya penting mergo nak dhuwit cilik ora kena nggo jihad entek ning dalan paham ngono. Mergo tak tiru Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman iku Bilqis ngutur raja ora iku ukurane gampang. Nak Sulaiman tak hadiah emas kok silo berarti gak raja, dekne raja. Tapi nak ora silo berarti dekne nabi. Lah Sulaiman yo nabi mlete, yen nabi rata-rata nabi raja dia ana mlete. Bilqis nu butuh emas pirang-pirang. Emas iku diadai cara mriki diadai ada sing sae ngoten dibingkis. Bar bingkis sik diadai ning peti sing apik cek didakok dhuwur napa kuda, didakok dhuwur napa? Kereta kuda. Pokoknya posisi emas itu begitu mulia. Nabi Sulaiman nyen nabi raja. Dong. Glodokan jaran itu gawe emas. Terus gon-gon sampah yo gawe emas. Glodokane jaran yo. Cara mriki napa ada jaran. Kandange jaran. Bareng utusane Bilqis gawa emas ning kereta niku begitu terhormat, dikai pita di apa. Jebule roh emas ning nggone Sulaiman digawe glodokan apa? Jaran. Wah meriang kan sing gawe dia. Lah iya barang mulyane ngene ning kene. Artinya enggak mungkin Sulaiman seneng emas ning kene digawe ada napa? Jaran. Wis mulai meriang, mulai lemes sih, waduh. Mulane Nabi Sulaiman ngendikan nangnya irji ilaihim falana tiyannahum bijunudillah qibala lahum biya. Dari Nabi Sulaiman sebut ini pas qala atumidunani bimal fama atani ya wa khairum mimma atakum bal antum bihadiyatikum tafrahun. Lawalam goblok iku sebab gawa apa emas? Lawalam goblok emas kok mbok mulyakno nganti ngono, mbok angkat ning kereta mbok bungkus emas ning kene iku digawe glodokan apa? Jaran. Kowe mbek emas ijek seneng wis go mulai aku ora ono gunane Mas. Lha iku Nabi Sulaiman untuk emas pirang-pirang dekne nolak, tapi untuk hadiah semut 1 biji gula ditompo. Marhaban jare kancaku. Lah Nabi Sulaiman lucune meneh iki ora kena mbok tiru. Dekne ku anggere esuk iku pejamaah anggere pejamaah dhuwur iku senengane ning teras masjid. Golek wong paling melarat ning sing ngenteni jamaah. Terus dekne lungguh. Takoki miskinun yujalisu miskinan. Aku ya melarat kaya kowe, padha melarat ya jagongan itu piye guys. Padahal sing dijajokan ya rada ngenyek melarat apane kudu sampean. Tapi Nabi Sulaiman senengane mendingan miskinun yujalisu miskinan. Itu padha melarat ya apa jagung. Iku Nabi Sulaiman. Jadi jangan kira di bawah kemauan Sulaiman itu tawaduke sak boleh jare miskinun yujalisu miskinan. Ayo padha melarat ya ada jagongan ya terjagungan. Karena dekne ngerti kabeh iku donyane Allah Subhanahu wa taala. Dekne tauhide mantep ora melok duwe blas. Lah kita di dhuwit 30 juta tak miliar itu ngerasa mlete, mergo ngerasa wae iku orang inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Paham dadi niku makome para nabi niku Sulaiman ngoten nggih ora ana pengaruh, nggih tetep tawadhu. Sampai saking tawaduin mempertimbangkan keselamatannya apa mana diarani surat namal surat apa jadi nak saiki ono tokoh-tokoh sing nyelametno kewan niku saiki diselametno kewan-kewan langka sing regane larang-larang. Sulaiman klasik kiat menyelamatkan apa semut. Denengan tentu saniki LSM sing kiat menyelamatkan apa semut. Ora gak tanggung-tanggung wong sakmono iki. Eling-eling mau wis dawuh Sidin Ali lauku sifal ghata mastatu yakinan. Dadi kowe nek ndelok ayate pangeran ra usah ke ngenteni ndelok langit sapi itu. Kowe ndelok semut, ndelok nyamuk iku wis nunjukno ayate napa pangeran. Lan Sidin Ali aku ora butuh mlaku-mlaku ning langit. Wong aku tiap dina ya roh ayate kekuasaane napa? Apa lauku sifal ghata mastatu napa yakinan. Wa ma kunalan ora ana sapa kita anil khalqi saking makhluk apa wae tahta kang gak ngisore sama iku gofilina lali kabeh. Aku ora bakal lali makhluk sing wis kadung tak gawe cek ning ngisore bumi cek ning ndi wae. Antas kuta ento gugur apa sama alim ngatasi makhluk fatuhlika mongko ngrusak apa sama ing para makhluk. Bal numsikuha balik ngendhalekno ingsun.
manane ngeker yang ngendhalek ingsun ha ing sama ka ayati wa yumsikus sama